sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharaini. Wala dawuh sapa al-faqih rahimah, muga-muga melasihu ing al-faqih sapa Allah taala Gusti Allah taala. Duri ya, ana duri. Hadasana nyeritani ing ingsun Muhammad bin Al-Fadl bi isnadihi anil Hasan anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ing sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja iku miyos sinten jeneng Nabi Muhammad wa idzan nasulan dumadaan utawi menungso ya talahauna iku rame-rame sapa nas. Faqala monggo dawuh niku pun nggih dereng. Faqala monggo dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh jeung Nabi jitu teka ingsun wa nahale utawi ingsun uridu iku ngarepake ingsun anukhbira ing yen to ngabarake ingsun kumeng sira kabeh bilayatul qadri kelawan Lailatul Qadar. Ghairu anni saliyane studi ingsun khasyitu iku wedi ingsun tattakilu ing yen to kumandel sira kabeh alaiha ing atase Lailatul Qadar. Wasalan menawa ayaku napa yen to ana, wasalan menawa apa ayaku yen to ana apa ma ukhbirukum khairan iku bagus fatlubu monggo numriya sira kabeh ing Lailah fil ashri ing Lailatul Qadar fil ashri ing dalam 10 bengi mintisin fitis ing dalam songo bakinin kang keri wasibi wa fi sab'in lan ing dalam 7 bengi bakina kang keri wa fi khamsin lan ing dalam 5 bengi bakina kang keri wa fi salasan lan ing dalam 3 bengi bakina kang keri wa fi akhiri lailatin lan ing dalam akhiri bengi tabko kang keri opo Lailah. Artine Al-Faqih rahimahullahu ta'ala dawuh Haddatsana Muhammad bin Al-Fadl bi isnadihi saking Al-Hasan, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu ketika iku miyos saking daleme dumadaan ana wong akeh do rame-rame. Satu ketika Kanjeng Nabi miyos saking daleme barang metu tekan njaba ana wong do rame. Nuli Kanjeng Nabi dawuh ingsun teka iki perlu arep nyeritani sira kabeh bab urusan bab perkara Lailatul Qadar. Mung wae ingsun wedi yen sira ngendhelake marang Lailatul Qadar. Dengan kata lain berarti ngeten iki ya aja dijagakno. Artine pripun aja dijagakno? Nggih. Nalika kula jenengan akhire temenanan nggih tumrape dinten utawi wekdal utawi dalu ingkang dipun dawuhake Kanjeng Nabi dadi neteng mriki nggih Kanjeng Nabi pengajeng-ajenge mboten wonten sanes kejawi muga-muga wae crita ingsun iku bagus sehingga nalika kula jenengan akhire napak tilas
tentang wekdal ingkang dipun anjurke dening Kanjeng Nabi rupane 10 bengi ana ing 10 bengi kang isih keri. Nggih. Jadi berarti awet malam selikur ngantek malam 29 utawa malam 30. Nggih. Iso wae ana ing malam tanggal selikur utawa tanggal 23. Lah ngaten iki masih sing dingendikake Kanjeng Nabi tentang malam ganjil bukan berarti menafikan, nggih. Menafikan utawa ngarani ora ana nek Lailatul Qadar iku tenggene malam genep, iso wae tenggene malam genep. Ngeten. Wa min amaratiha lan iku setengah saking tandha tandane Lailatul Qadar. Lah terus nek hari ana bengi Lailatul Qadar iku tanda-tandane piye? Wa min amaratiha lan iku setengah saking tandha tandane Lailatul Qadar bengi iku tanda-tandane ana Lailatul Qadar mudun. Baljatun. Utawi wengi kang padang. Samhatun kang tentrem. Laharatun ora kang panas. Nggih, nek kados dalu niki gak mungkin ya, soalnya sumuke mboten pakat. Wala baridatun lan uga ora adem banget. Nggih. Nek baridah niku soalnya dingin mencekam. Niku mboten mungkin. Tadlu kang metu apa syamsu srengenge fi sobi hatiha ing dalem isuke bengine Lailatul Qadar. Laisa hale ora ana laha iku teko dhewe syamsus suaun apa sinar. Suaun apa sinar. Manutawi sapa wonge koma lamun iku jumenengi lamun ku salat sapa manha ing dalem bengine Lailatul Qadar imanan krana iman waktu saben lan nombrih ganjaran ghafara mongko ngapura sapa Allahu Gusti Allah lahu marang man maing barang kana kang ana apa makobla zalika ingkang ikut ing dalem sedurunge mengkono-mengkono Lailatul Qadar mindan bin bayane dosa. Lah setengah saking tanda-tandane Lailatul Qadar bengi kok ketoke kok bengi kok asik. Jadi bengi niku enjoy asik. Nggih. Enjoy tur asik. Nggih. Bengine padang. Nggih. Jadi tidak mencekam apa meneh ana napa nika? Nek sajak film hantu, film horor ana manuk apa bro hantu nggih. Ana asu baong nggih. Ana segawon lanang negel mboten nggih. Iki bengine niku padang tentrem damai ngaten. Ya ora panas ora adem dadi nyaman betul. Niku dalune. Lah isuke ana ing wektu isuke srengenge sinare ora semelet. Nggih. Oh dadi sinare biasa ora terang, cenderung redup krana ketungkepan nure Lailatul Qadar. Sampean bayangke mawon nalika akhire nggih jenengan bar srawung karo wong mulya jenengan tetep luweh nggih tinju ketoke kok nggih. Niku tanda-tandane Lailatul Qadar. Pramila sapa-sapa wong kang ngadeg salat bengi jumenengi ana ing Lailatul Qadar gelem qiyamul lail ning gone Lailatul Qadar krana numrih ganjarane Gusti Allah
Allah bakal ngapura sekabeh dosa-dosane wong mau sing dilakoni sedurunge Lailatul Qadar. Tapi awas nggih, ora oleh ngendelno, gak oleh jaga noes. Pokoke aku iki engko nek Ramadan tak gencere aku setahun iki menjelang Ramadan lehku maksiat tak wis utawa nalika gejegur maksiat sampean tenang mawon. Nggih, tenang Lailatul Qadar tak tobat aku tak qiyamul lail. Niku mboten ngoten. Pramila kangge wekdal-wekdal ngeten iki nggih karuan nek tenggene Lailatul Qadar sampean tenggene wulan Ramadan nggih. Jadi di antara bulan-bulan mulia nggih ana dalu-dalu wekdal-wekdal sing sak kelas sak bobot sak traju karo Lailatul Qadar. Di antarane injing-injing dalu niku malam tanggal 1 Dzulhijjah niku nggih cara wong kok gelem qiyamul lail teng mriku ndonga teng mriku dengan bacaan-bacaan miturut napa ingkang dados amalan-amalanipun tiyang-tiyang riyin nggih salafus saleh nggih bakal nggayuh napa ingkang dados keutamaanipun awal bulan Dzulhijjah. Napa cukup awal bulan Dzulhijjah mboten, niku sampai 10 hari ke depan nganti yaumun nahr. Ane nek anjing Senin niku kok napa tanggal 1 berarti poso nggih. Sesuk bengi malam Senin niku ndonga. Ngeten lunga nggih njaluk karo pangeran ngeten. Napa cukup tenggene 10 hari awal tenggene wulan Dzulhijjah sing madani amaliyah Lailatul Qadar boten wonten melih mangken 10 hari awal tenggene bulan Muharram ngoten. Mungkin mulih nggih jarake jauh nggih nok nggone wulan Rejab engko terus Saban terus Lailatul Qadar utawa apa masa sing penting jenengan gak kliwatan nggih gak kliwatan paling mboten nggih sampean aja rumasa wegah aja wigah-wigih nggih ketok ya aku nek kon wiridan semono sing akon wiridan semono brahe sapa ngene nggih lho ngoten niku sak mampune nek akhire sampean mampu menjalankan apa nggih sing dadi kemaksimalan amalia wong salafus saleh taruh bijine sampean untuk 10 ora kuat ya 9 ora kuat ya 8 ora kuat 7 sing penting aja 0 koma kan usahane kan ngoten. Lah kari-kari kok sudah tetap 0 koma ya bejane awak. Ngeten. Jadi riyin nalika kan kula pindahan kantuk ijazah saking beliau Kiai Solhan. Niku dikendhekake ngeten. Wong Jawa iku gampang titenane. Nggih. Nek awakmu milik gede iku aja nganti kliwatan